Benak tambah iki ucul iki lho, benakno. Ayo. Wong di ngonokke kok. Aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benake nya. Wah, lah ya kaya ngono. Nya. Ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok ming gemremeng ki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Lah saiki bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Neng burine iki ngono semringah lah. Biasa kok. Sayangan wis takono ta ngomong madhep rene wae. Ah, ini nak kita semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Ndongone piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh katin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah, Lah, lomboke sapa? Kae aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nak dipepe mas saya pedes. Lombok bosok ta edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen kelamu Kok kowe ngerti, kok ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sak dolanan ning buriku kayak urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Lah cah cilik to. Terus tak cawe ngono terus tak kei sandangane bojoku. Kok gegeden. Oh cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya